أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا الله يا رب العالمين. Halaman 23. Summa urija kari-kari dan manekakeun apabi kalawan Nabi sallallahu alaihi wasallam limustawa maring panggonan kang rata sumia kang dan arani fihi ing dalam mustawa soriful aklami apa pirang-pirang gerakan pirang-pirang pena waro'alan ningali kanjeng Nabi rojulan ing siji wong lanang mugiban kang nyamarakeun pinuril arsy ing dalam cahaya aras. Faqala mangka ngucap ya kanjeng Nabi ing lafaz man hadza iku sapa hadza utawi kila rajul amalakun anatah iku malaikat kila dan ucapakeun apa lafaz la ora qala ngucap ya Nabi ing lafaz anabiun anata iku nabi kila dan ucapakeun apa lafaz la ora qala ngucap ya Nabi ing lafaz man iku sapa huwa utawi rajul qila dan ucapakeun apa lafaz hadza utawi kila rajulun iku wong lanang kang ana ya rajul fi dunya iku tetep ing dalam dunya lisanuhu kang utawi lisane rajul rutbun iku kang teles bi dzikrillah taala atau rutbun iku kang teles bi dzikrillah taala kalawan zikir ning Allah taala wa qalbuhu lan utawi atina rajul muallaqun iku kang den gumantungakeun bil masajid kalawan pirang-pirang masjid walam yastasib lan durung walam yamtasil lan durung misuhi ya rajul liwalidayhi kaduwe wong tuane rajul qattu sama sakali parwa mangka ningali ya Nabi robahu ing pangerane Nabi subhanahu wa ta'ala pakharra mangka ngejungkel an-nabi sapa Nabi sajadan hale kang sujud wa kallama lan ngajak ngobong hu ing Nabi robbuhu sapa pangerane Nabi ing dadzalika ing dalam nalika mengkono sajidan pakola mangka ngucap ieu rob ing lapad pakola mangka ngucap ieu rob lahu kadue Nabi ing lapad ya Muhammadu hai Muhammad qala mangka ngucap ieu Nabi ing lapad labbaika nyubadani ingsun ing tuan ya Rabbi du pangeran ingsun qala mangka ngucap ieu rob ing lapad sal jaluklah sira pakola mangka ngucap ieu Nabi ing lapad innaka satune tuan ittakhadta iku nerima midamel tuan Ibrahim ing Nabi Ibrahim khalilan ing jadi kekasih wa a'taita lan ngawehi tuan hu ing Nabi Ibrahim mulukan ing kerajaan aziman kang agung wa kallam talan wis ngajak ngomong tuan Musa ing Nabi Musa takliman kalawan ngajak ngomong temenan wa a'taita lan wis ngawehi tuan Daud ing Nabi Daud mulkan ing kerajaan aziman kang agung wa alantalan ngalamesakeun tuan lahu kadue Nabi Daud al hadida ing besi wa sakharta lan nundukakeun tuan lahu kadue Nabi Daud al jibala ing sakehe gunung wa a'taita lan wis ngawehi tuan Sulaiman ing Nabi Sulaiman mulukan ing kerajaan aziman kang agung wasakharta lan wis nundukakeun tuan lahu kadue Sulaiman al jinna ing jin wal ingsalan manusa wa syayatin lan sakehe setan wasakharta lan wis nundukakeun tuan lahu kadue Nabi Sulaiman aryaha ing sakehe angin wa ataita lan wis ngawehi tuan hu ing Nabi Sulaiman mulukan ing kerajaan layan bagi kang ora sayogyane ya mulukan li ahadin kadueng suwiji membadihi saking sawise Nabi Sulaiman wa alam talan wis ngajarakeun tuan Isa ing Nabi Isa Taurat ing kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil wa ja'al talan wis ngadarikakeun tuan hu ing Nabi Isa yubarri'a ing bisa ngawarasakeun ieu Nabi Isa al akmaha ing wong kang buta wal abroso lan wong kang belang wa yuhayyalan wis nguripakeun ya Isa al mauta ing sakehe wong kang mati biidnika kalawan idin tuan wa italan wis ngarasa tuan lan wis ngalindungi tuan hu ing Nabi Musa
wa ummuhu lan ingna ibune Nabi Musa minasyaitoni rujim saking setan kang den ranjam. Palam yakun mangkaurana nali syaitoni ku tetep kedua setan alaihi mengatasi Isa lan ummuhu sabilun apa dadalan pakola Allah mangka ngucap sapa Allah subhanahu wa ta'ala ing lapad Qadit takhuttu teman-teman wis ngadadikaken isun ka ing andika Muhammad habiban ing jadi kekasih. Qala rawi mangka ngucap sapa rawi wa dan utawi nabi maktubun iku kang den tulis pi Taurat ing dalam kitab Taurat Habibullahi apa lapad Habibullah. Wa arsaltu lan wis ngutus isun ka ing siralin nasi manfaat kedua manusia kafatan hale sakabeh. Basyiron hale kang ngabubungah wa nadhiron lan kang mamadeni. Wa syarahtalan wis ngejembarakeun isun laka kadua sira sodroka ing dada sira ing mana sira wa wada'tu lan wis ngurungan isun angka saking sira wizroka ing dosa sira wa rafa'atu lan wis ngaluhurakeun isun laka kadua sira dzikroka ing sebutane sira la uzkaru dudu den tutur isun illa dzukirta angin den tutur sira maing dalam serta isun wa ja'altu lan wis ngadadikaken isun ummataka ing umat sira khairu ummatun ing leuwih becik-becike umat ukhrijas kang den dohirakeun ya umat linnasi kada manusia wa ja'altu lan wis ngadadikaken isun ummataka ing umat sira ummatan ing umat wasaton kang tengah-tengah wa ja'altu lan wis ngadadikaken isun ummataka ing umat sira hum ya umat al awwaluna iku umat kang awal kabeh wa hum lan ya umat al akhiruna iku umat kang akhir kabeh wa ja'altu lan wis ngadadikaken isun ummataka ing umat sira la tajuzu kang ora wenang lahum kadue umat khutbatun apa pitutur hatta yashadu malam-malam nyaksani umat annaka ing satuna sira abdi iku hamba isun wa rasul lan utusan isun wa ja'altu lan ngadadikaken isun min ummatika saking umat sira aqwaman ing sakae kaum qulubuhum hal kang utawi sakae atine kaum atau umat anaji lukum iku sakae wadahe kaum wa ja'altu lan ngajadikaken isun ka ing sira awalan nabiyina ing awale para nabi kabeh khalpan apane gegantine wa akhirahum lan ing akhire nabi kabeh ba'tan apane utusane wa awalahum lan awale nabiyin yaqdi gedeng-gedeng yaqdi nakaakeun ya Allah lahu kadue nabi yaumal kiamat ing dalam dina kiamat tambahan lamun atau itu wis ngawehi isun ka ing sira sabaan ing 7 ayat tulis nama surat Fatihah minal mathani saking pirang-pirang ayat kang noli-noli lam uti kang durung ngawehi isun ha ing ayat ha ing sabaan nabiyan ing nabi qabla ka ing dalam sadurunge sira wa uti itu lan wis ngawehi isun ka ing sira khawati masuratul baqarati ing sakehe tungtung surah Baqarah lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh min kanjin saking gedong tahtal arsy ing dalam sasore aras lam uti kang durung ngawehi isun ha ing khawati masuratil Baqarah nabiyan ing siji nabi qabla ka ing dalam sadurunge sira wa uti tulan wis ngawehi isun ka ing sira Al-Kautsar ing telaga Kautsar wa uti tulan wis ngawehi isun ka ing sira sama niyata ashumin ing 8 sakehe bagian al-Islam siji Islam wal hijrah lan hijrah wal jihad lan jihad was sidqalan bener jujur was saum Ramadan lan puasa di bulan Ramadan wal amr lan merintah bil ma'ruf kalawan kahadean wan nahy lan cegahan anil munkar saking kemungkaratan wa ini lan satune isun yauma khalaqtu ing dalam dina nyiptakaken isun as-samawati ing saking langit wal ardi lan bumi paroti kumardukaken isun alaika ing atase sira ala ummatika ing atase umat sira khamsi ing 50 salatan apane salate pakum mangka ngajenengaken la sira biha kalan khamsina anta tegese sira wa ummataka lan umat sira wa fi riwayatin lan ketetep ing siji riwayat utai lapat utia dan awahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-shalawat al-khamsa ing saking salat kang 5
wa khawatima surat al-baqarah lan sakehe tungtung surat baqarah wa ghafartu lan wis ngampura isun liman kadhe wong lam yusyrik kang ora ana musyrik isiman billahi ngallah min ummatika saking umat sira sayan ing sawiji-wiji al muqhimati ing sakehe dosa kang rusak summan jalat kari-kari zahir anhu saking nabi as-sahabatu apa mega wa akhadha lan ngalap biadi kalawan tangane nabi Jibrilu sapa mereka Jibril pansoropa mangka migos ieu kanjeng nabi sarian hale kang ganjang Fata mangka teka kanjeng Nabi ala Ibrahim ing atasan Nabi Ibrahim palam yakul mangka ora ngucap ya Nabi Ibrahim sayaning suwiji-wiji. Tumata kari-kari teka ya Nabi ala Musa ing atasan Nabi Musa. Qala mangka ngucap ya Nabi Musa ing lapat wa ni masahibul lan iku sebecik-becik sapa rewang. Kana kang ana ya sahib lakum iku tetep kada sira kabeh. Faqala mangka ngucap ya Musa ma ing apa sonata megawe sira ya Muhammadu he Nabi Muhammad ma ing apa parodo kang wis mardukakeun Rabbuka sapa pangeran sira alaika ing atase sira wa ala umatika lan ing atase umat sira. Qala mangka ngucap kanjeng Nabi ing lapat parodo wis mardukakeun ya Allah la ing atase isun wala ummati lan ing atase umat isun khamsina ing 50 salatan apane salate kullu yaumin ing salam ing dalam saban-saban dina wa lailatin lan bengi. Qala mangka ngucap ya Nabi Musa ing lapan irji babaliklah sira rabbika maring pangeran sira pasal mangka jaluklah sirahu ing rob at-takhfifa ing kemudahan ing kaentengan angka saking sira wa an ummatika lan saking umat sira fa inna ummataka mangka satune umat sira la tatiku iku ora mampu ya umat dalika ing mengkono khamsina salatan fa ini mangka satune isun kodo khobar tu iku teman-teman wis nyoba isun annasa ing manusa qablaka ing dalam sedurunge sira wa balau tulan nyoba-nyoba isun Bani Israil ing Bani Israil wa alajtulan Bani isun hum ing Bani Israil asyaddal mu'alajati kalawan banget-bangete nambani ala adna ing atas selawi andap-andape khamsa sholawatin ala adna ing atas selawi andap-andape min hadza saking iki 50 pada apu mangka pada apa si Bani Israil anhu saking 50 watarakul lan pada ninggalakeun Bani Israil hu ing 50 paumatuka mangka tema sira adapu iku leuwih apes ajasadan apane sakehe jasade wa badanan lan sakehe badane wa quluban lan sakehe atine wa absaran lan sakehe pandangane wa asman lan sakehe pangrungune palta pata mangka menoleh an nabi sapa nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril maring malaikat Jibril yastasyiru hale ngepri rempugan ya kanjeng Nabi hu ing Jibril atau isyarah wa isyarah mangka wa isyarah ilahi maring Nabi Jibril sama malaikat Jibril an an-na'ama an karab sira Muhammad ya gitu doang ya an karab sira Muhammad na'am mangka babalik Tuan insi ta'ala muntang arape Tuan paraji mangka babaliklah Tuan paraji mangka paraja mangka babalik kanjeng Nabi sarian oleh kang gancang hatan taha malah nerima totoge kanjeng Nabi la saja roti maring wit-witan pagosiatu mangka nutupi hu kanjeng Nabi sahabatu pemega wa kharrolan ngajungkel kanjeng Nabi sajidan hale kang sujud tumakola kari-kari ngucap kanjeng Nabi ing lapat Robi du pangeran isun khafif mugi ngentengaken la Tuan anu mati saking umat isun painah mangka satune umat ada apul umami kul leuwih payahe saking umat lemah kul leuwih lemah saking umat qala mangka ngucap ya Allah ing lapat wada'tu ngalung surakeun isun anhum saking umat khamsan ing 5 summan jalat kari-kari jelas as-sahabatu apa mega atau mudarinya
ngabuka cokurang waro jalan balik Nabi lah Musa menang Nabi Musa pakola mangka ngucap Nabi Musa pakola mangka ngucap Nabi ing lapat wadu awis nurunakeun ya Allah ani saking isun khamsan ing 5 jadi 45 pakola mangka ngucap Nabi Musa ing lapat irji bebaliklah sira ila rabbika maring pangeran sira pas alhum mangka jaluklah sira ing rob atah pipa ing keringanan pa inna umataka mangka satune umat sira la tatiku iku bakal mampu ya umat dalika ing mengkono 45 Palam yazal mangko raging sirya Nabi yarjau iku babalik ya Nabi bayna Musa dalam antara Nabi Musa wa bayna Rabbih dalam antarane pangerane Nabi. Ya itu hale nurunakeun irob anhu saking Nabi khamsan ing 5 hatta qala Allahumma malam ngucap sapa Allah ya Muhammad hai Nabi Muhammad. Qala maka ngucap Nabi labaik nyobadanan isun ing tuan wasadaik lan anut isun ing tuan. Kala mangka ngucap irob hunna utawi mangkono 50 salatan khamsu salawatin iku 5 sakaya salat kula yaumin ing dalam saban-saban dina wa lailatin lan bengi kullu salatin tu saban-saban salat bi asyarin iku tetep identical kalawan 10 ganjaran patilka mangka utawi mangkono 50 Homsuna iku 50 salatan apane salate layu bedalu kang ora den genti al kaulu apa ucapan ladaya ing atas isun ladaya ing dalem munggo isun wala yun sahulan orang den salin kitabi apa kang den tulis isun waman hamalan sing sapa neja ieu wong biasana tin kon hiji kahadaan palam ya'mal mangka ora megawe si wong hu ing amal hu ing hasanah kutibas mangka den tulis lau kade wong hasanatun apa siji kahadian pain amila mangka magawe si wong ha ing hasanah kutibas mangka den tulis ya hasanah asron ing 10 jadi hiji banding 10 waman hamma sing lan sing sapaneja wong bisa yatin kolon siji ka gorengan kaalaan palam ya'mal mangka orang amal ya si wong ha ing sayiat lam yuktab mangka ora den tulis si sayiat ali ing atase wong sayane si wiwiji pain amila mangka lamun magawe ya si wong ha ing sayiat kutibas mangka den tulis sayiatun apa hiji sayiatun apa kaalaan wahidatun kang suwiji wanjalat wallahu a'lam bishawab.